niku keyakinane para ulama sakniki niku nderek kawasan Madinah niku, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Dados teng kawasan niku wonten namine Qura Shaleh. Napa Qura napa? Shaleh. Dados kampunge Nabi sinten? Shaleh, Qaryatus Shaleh. Dados kula terangno nggih geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syu'aib rata-rata tiyang yakin sakniki teng Yordan. Nak Nabi Hud sakniki keyakinane tiyang-tiyang teng pundi? Yaman, teng Ahqaf nih. Malane wonten universitas napa? Ahqaf. Niku sing disebut Quran id anzara qaumahu bil Ahqaf. Paham nggih? Teng pundi? Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Shaleh wonten Qaryatus Shaleh teng kawasan Madinah. Mun iki rungokno nggih. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno pangeran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Niki rungokno tenan nggih. Barokahe seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiyang-tiyang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Dirungono tenan. Dados kaum Mekah, tiyang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiyang-tiyang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman, riyen namine Hadramaut, kota mati mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rungokno tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro awalam yasiru afalam napa yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rungokno tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Wis pokoke kudu kluyuran ulama. Mergo nak boten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru afalam napa yasir. Niki rungokno tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misale kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kathah napa jenenge gerobake Firaun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Firaun sakbalane tenggelam teng Laut napa Merah. Jadi barokah tiyang kluyuran niku situs-situs sejarah niku kathah sing terungkap. Lah mbah-mbahe Kanjeng Nabi niku gadah tradisi kluyuran. Mulane mbahe Nabi ana sing darani kusoi. Kusoi itu tukang luyur adoh. Nggih tukang kluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi kusoyin litaqasihi fi biladi qudoatal qasiya. Darani kusoi mergo seneng napa kluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nek ana wong kluyuran iku diamuk. Santri kok amben napa? Kluyuran. Nah, nek tak kei kesempatan kluyuran, paham ya? Mau nek ada dhuwit ya kluyuran, ben iso iktibar. Tapi aja katut tok Kalimantan, paham ya? Pokoke kluyuran ngono ae, ora usah katut. Jadi kluyuran ngono. Dadi awalam yasiru iku penting. Afalam yasiru nggih napa? Penting. Kula niku sederenge nate teng Mekah, kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kula nu maca kitab sing nerangno geografis. Ya niku sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Niku pancen keluyuran niku penting banget.
Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo baru kayak wong keluyuran. Cara ora ana wong keluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kayak wong keluyur. Abu Thalib iku senengane keluyuran, ya pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Jordan iku Syam riyen andare napa? Syam. Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenis kani satu bakhiro, wonten semua coba bukhiro kani satu nopo bakhiro. Saat ini dikerangkeng. Temeriku rohibu bakhiro ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib mengajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umurnya 9 tahun, kila 12 tahun. Wis pokoke ulama dhisik senengane kila, angger gak kila iku perkarane ra ono akte. Mulane kula nate debat wit tiyang Wahabi, sakniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh dihitung. Sakniki kan saged toh ngangge hisab sakniki kan saged banget ora trimo saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal rolas itu bersamaan dengan hari apa? Mubalak wis ra mikir, wis badhe mulutan, ora tau mikir. Nah aku lah jawabane gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Pak Bak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur iku tanggal rolas. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolas, wakilah tanggal 8 macam-macam. Sampai wis terlambat nyoal iki. Ibnu Abbas nak darani umure Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Mulane gua kerja debat ngoten niku wis tak tinggal turu. Gak desa. Kalau kita antar orang alim itu ndak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran ya ana Qur'ane, ru'yah ilmune Kanjeng Nabi ya ana Qur'an. Mulane teng dibak teng berjanji niku diterangno wakila. Perkarane ana sekian kemungkinan. Lah nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ra Senin misale. Tetep ya mau gara-gara Komariah ku tanggal 1-ne beda-beda ya karek kowe lagi tanggal 1. Mung tanggal 1 iso selisih 2 dina, iso selisih 3 dina. Lah ngono kok ora roh. Akhire tiyang mau mikir, iya Pak Bak. Lah iya, kowe iku sing mbok delok delalah versi sing darani Senin pas gak tanggal 12. Lah iku gara-gara kowe ora ulama. Dadi kilane kurang akeh. Aku iku ulama, roh kilake. Lah mulane ciri utama ulama ku roh khilaf akeh. Dadi sekian kemungkinan fi malam yujad fihi nassun sharihun, dalam hal sing gak ana nas sharih. Kalau gak ada nasori kemungkinan tuh banyak sekali. Mohon kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran itu Abu Thalib ketemu Rohibu Bakhiro. Rohibu Bakhiro langsung paham. Di situ tuh ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya nggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk temeriku nak srengenge kulon pohonnya melok kok kulon, nggak ngiupi nabi. Nak neng wetan yo ngetan. Jadi Abu Hurairah tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi khumratun niku sing didelok. Istidharon lil alamatil khafiyah sing tengene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Fahaqqala hi madunnahu. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib tuh begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa itu gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten? Niki anak kula. Bukan bantah terus. Semua alamat Nabi itu ada kecuali satu. Ini anaknya jenengan. Mulane takok malih. Niki sinten? Niki anak kula. Susu mangkel sinten Bukhara. Kok anaknya jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib tuh jawab niki anak kula. Muangkel Bukhara. Perkarane semua alamat data is lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anaknya sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan.
Terus akhirnya terus diwambung. Barokah ngluyur. Terus Rai Ibu Bukhari disaran ponakamu iku gawa muleh. Engko nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Dadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namine Yasrib. Dadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman iku wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna tengene tarik-tarik jo sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jenis terpelajar barokah gosip Nabi akhir. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, Hiroklu tengene Arikha, Ilya tengene sakniki dari Israel Arikha Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir zaman. Saiki wong saleh-saleh iku ora pati ngluyur. Ning omah wae terus tambah ra tau metu tambah keramat. Qur'ane koke awalam yasiru, afalam yasiru. Kulo kan setuju berarti aku nentang Quran. Pokoke wong saleh kudu ono mlaku-mlaku ben fayang juru, nek gak yasiru ya ora iso fayang juru. Mlaku ben ono nadzure, ono mikire. Mulane Imam Syafi'i mau wangkel tau ngaji teng Yaman. Tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula pun cerita, Imam Syafi'i tahu pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Iki cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bi'ainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmune dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning dalem dikeki dahar. Bahkan putrane tiang niku diusir yen kan mboten enten hotel. Nak aja manggon kamar kene ambil ditangoni tamu agung yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir gue iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab firasat salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar dekne pamit mulai. Jebule apa? Kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir? Kok mbok bayar mau sakmono? Regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kue nak isuk ora sekedar banyu tapi banyu anget nggo adus kue. Imam Syafi'i sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitabnya raiso diobong rasito jempolnya kitab itu bener entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda. Lha iku dadi ulama dhisik sinau nganti ngono.